الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Niku tesis sak bab. Bismillahirrahmanirrahim. Babu rahmi anfiman adroka niku nggih sing 420 niku sak wingi mun sak tema. Mun kepanggih. Babu rahmi anfiman adroka abawi au ahaduhuma indal kibari falam yadkhulil jannah. Falam yadkhulil jannah. Niku wingi mun crita jurat sedanten niku. Bon bagi kok. Enggak sing foto kopi nang jurat. Berikutnya nggih, wonten subjudul Babu Rahmi. Mun panggil. Utawi bab nerangno grumpunge irunge wong. Babu Rahmi anfiman bab nerangno grumpunge irunge wong adroka kang metuki sapa man agawehi ing bapak loro ne man. Au ahaduhuma to salah sijine agawehi indal kibari nalikane istuwa. Falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man al jannata ing swarga. Hadatsana Syaiban bin Farrukh hadatsana Abu Awana an Suhail an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rahima anfun. Rahima grumpung apa anfun apa irung. Sumarahima mongkonuli grumpung apa anfun irung. Sumarahima mongkonuli grumpung apa anfun irung. Kila dindawana apa ngene man ya Rasulullah. Man utai sinten, maksudnya sinten sing ngoten niku ya Rasulullah utawa man iku sinten sing dalika rajul, ya terserah niku. Kala dawuh sapa Nabi, man iku wong adroka kang metuki sapa man abawehi ing bapak loro ne man indal kibari nalikane sepuh. Ahadahuma tegese salah sine abawehi au kilaihima utawa loro-lorone abawehi. Falam yadkhul mongko ora manjing sapa man al jannata. Sekedap. Ini kitab sinci siji sarah sarah muslim sinci siji satu dari loro-loro sinci siji. Jadi muncul saiki. Nggih niki nerusaken ngaji walau diutang diutang sing ben ora takfiri. Aku kiai tenang jadi tersiksa. Aku ora kiai jadi tenang. Jadi ini kalau terlambat itu buatan sahwan tapi amdan terus nonggolek takbir repot mulang TPQ repot. Maksudnya kalau yang ngerti jenengan percaya kalau apa percaya sopo tapi justru percayamu tak apresiasi tak dudono takbir asli ini masalah takbirin karena ini masalah besar ya. Coba Islam mulai cilik terus nyekel patok terus dianggap kafir ngono sakake wis ora mandi tawasule cek dianggap kafir nak mandi ra opo ya kadang mandi kadang ora tapi nak radharani kafir kan lumayan ya dianggap nganggur ngono kan enak to cek iso wae malah soleh tenan geling mati napa ngene iki kula sing mau jus biru siji ya. Loro. Semua. Jadi niki teng sarah Muslim. Tulis hari tulis ya. Iki neng sarah Muslim ya. Buatan kersane clear. Sampean ben kulino. Buatan niki kalau niat khidmah teng buyut-buyut. Buatan khidmah aja dengan. Kak penting. Ya tulis ya. Kalau di Sahih Muslim ya, ikutnya bab babu bayani khisalil munafik. Gondang kan? Ngerti sama munafik? Gak terima ngerti. Plee no.
ya ikut bab babu his, babu bayani hisolil munafik. Nah terus di hadis itu begini, kok nyocok-cocok nambah awakmu dhewe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadis Muslim ya. Arbaun mangkunna fihi kana munafiqan kholison. Ngrungono sik ya. Sifat empat ini kalau ada di kamu berarti munafik deles. Ora deles iku asli orisinil apa? Munafik berlisensi napa? Asli. Napa? Asli. Padahal empat ini yang disebut keseharian kita. Ya iku nak omong bodoni, kita tahu gak bodoni? Orang terima terus, kadang rezekinya kok bodoni. Terus nak janji nyulayani, kan janji nyaur utang tepat ora. Janji ngebagi anu bojomu, bodoni gak? Wes sempurna kan loro wes. Wa idza tumina khona, cara kowe tak titipi dik sak miliat kalau enggak. Tak tahu. Berarti sedurunge ora kena dipercaya, nganti ra ono wong titip. Nah ini terus sarai. Hadal hadis mimma addahu jama'atun minal ulama muskilan. Min haitsu inna hadhil khisalatu jadu fil muslim al musaddiq. Mus guru matinlah ya tahu lah bodoh dia. Mus tahu lah misalnya guru matin misalnya apa mulang bojone semuang kalau dijak melarat suwi. Apa mulang jare golek duwe padahal ning madin entuke kapur mbok bocah mbuling-beling. Madin ning desa santri telu do munggah dampar. Ngono takoki bojone jare, "Sik tau tak metu metu mitra." Ngono iku ya ditinggal mulang. Oh pangeran oleh sewayang bodoni bojo demi mulang. Ngono ku mulang dekne semlarat, tetep kowe suwen ada wong pinter uripe kepesak padahal dekne ora dadi contoh suwe kepesak. Cung kowe sampe nak pinter uripe penak. Oh sapa duwe mobil duwe padahal dekne dhewe yo melarat. Saking kepingine nyponsorno agamane Allah. Ngene muridé telu yo ngowoh kabeh. Kepengin dadi wong pinter, tapi ra kepengin kaya gurune. Yo. Kowe go foto ri, foto iki difoto. Awas yo nang golek takbir ora mergo butuh kiai. Nak wong awam goblok ora apa putuke goblok sini-sini wong. Kok janji mari kula wis janji. Enggak usah iridat iki mono putu kiai. Kok golek tenan kok nang wajimat. Ngono halamane beda pokoke melok partai ya. Jono som. Ya ngarep kono jujur kono. Kula waca nggih. Kok seksine niki. Wau Gus Muhammad pun sinau Gus Akil. Katalah sing sinau. Saya ombon wonten Gus Ais sapa iki seksine sakel. Jadi kula piambak seksi nek kula langsung mbek pangeran langsung makome mun. Mohon wakaf billahi syahida. Kayak ngene iki kan iso disudo niku kaya apa. Kula makome wakaf billahi napa syahida makome mbek pangeran. Ya, ada orang bersifat tiga ini atau berperilaku tiga atau empat kan riwayatnya ada yang salasun ada yang arbaun. Kalau empat hal ini pernah kamu lakukan maka Anda asli munafik. Keren wae. Ya. Keren mergo asli. Sing elek kan munafike, tulene apik tapi sing ngati kan tulene. Tulene. Nabi ngendikan yo. Nah, kholison niku munafik. Tulene kok abu anane kholison munafik sing ikhlas ora tuh. Tulene apa? Asli, no? Orisinil. Ori. Ya. Waqot ajma ya tak dene. Min khaisu inna hadhil khisala tujadu fil muslim al musaddiq alladhi laysa fihi syakkun. Ayo misalnya kiai-kiai paling soleh sak dunya wis ora usah bayang fasik sing paling soleh sak dunya diundang tanggane kundang nggih insyaallah dal dekne ngerti jadwale pidato ning alun-alun. Pidato ning alun muni insyaallah kabeh. Oh, insyaallah nek ora ya wis padahal dekne ngerti maksudnya insyaallah nyenengno muhatam mesti diartekno iya dekne yo ngerti nek insyaallah diartekno iya. Tapi dia nak ngerti Indonesia awal aku tak like. Ini bodoh ni tu rasa saya. Tak balik ni nak. Dia ni menerima Indonesia awal aku ngerti kan apa rata koning itu. Ngerti ke? Aku rasa sok-sok biasa wae. Orang nabi, nabi sih maksum nabi toh. Ustaz tak jamin. Ia ni aku bulat sidik-sidik. Buat ni ke lo? Mukmin musotek lo ni Imam Nawawi sih jawab. Imam Nawawi mana?
kowe dadi kiai gedhe misale. Misale dak kowe mokal kados tuwa. Misale kowe dadi kiai gedhe diundang ning kabupaten utawa ning alun-alun. Utawa ning istana. Diundang tanggamu undangan. Dengah bumi lah ta. Dengah bumi sing 20.000 sing mbek diundang ning Jakarta piro? Kasut terus kini uang kok roy jumlah yo. Ke kabeh jawab insya Allah. Tapi kau ngerti kan? Sing apa teko sing dijajan. Misalnya kita tiga. Orang kiai wes gini aja. Iki orang kiai kelakuan ini. Ketika kau ngomong insya Allah bek tanggamu, insya Allah bimakna apa? Gak kan aslinya? Bimakna gak kan? Gak banget. Tapi ben islami muni insya Allah. Justru iku cara aku malah masalah. Allah delok-elokno. Biasa wae sok-sokan suci. Nah, waqad ajma'al ulama ala anna man kana musaddiqan biqalbi wa lisani wa fa'ala hadhil khisala la yahkumu ali bi kufrin wa la huwa munafiq. Semua ulama ijma, ana wong Islam kok empat-empat. Lha wong syaratne munafik ku gampang, ngomong bodoni, sering gak? Janji nyulayani. Kowe diamanati bojomu, warisane mertua, mbok go kowe tau digo bojomu. Kowe digawani mobil inventaris, misalnya inventaris masjid, inventaris kementerian, inventaris kiai misalnya. Kabeh digo masjid apa kadang kepentingan nem, wong trimo manusa wae. Gak usah sok-sokan. Wong kula di kanca sering ning masjid tak tau kok sering ning masjid kok saleh. Ala Gus seneng ning masjid ana kipas angine ning omahe. Ning omahe wis bojo judes ra ana kipas angin, jadi ngelek. Lah apik ning masjid, akhire sering ning masjid. Piye ge jajal kelakuan kok ngono. Lho kula nate ora jare. Kula badhe mucal king sarang. Antarané sarang mek kampung kula iku ana masjid lah. Badhe teng jedeng kuncinan. Kamar mandi kuncinan ngono. Mau ngerti kulo kan ketua suku, tak mirip melayu-layu bukan ya. Tak kau ilmu, masjid kok dikunci piye? Cerita dan, walah Gus Joko no masjid ape? Wah kudu ngiseng neng omah melayu nih moro masjid. Kudu ngiseng neng omah melayu nih, moro masjid mergo jadinya tuh ape? Lah gerawan Gus tengah sewelas do moro masjid mergo nopi pasangin neng omah rano. Selain nono ngremeng lo mesti Gus mesti lah, sing nyanyiin lo, sing ngamuan lo. Saya kira aku takut. Kipas angin di masjid, gue ngena anak wong sholat, gue ngena anak wong jagungan. Dia jawab ya, gak jawab jujur. Ngena anak wong jagungan, apa wong jamaah? Lo kan dari, terus malah ini gak kena dipercayakan. Jedeng di masjid akeh, gue ngena anak-anak ke susu jamaah apa ke susu jagungan? Saya usah dijerok-jerok. Pokoknya empat-empatnya kita melakukan dan berarti kita munafik. Tulen. Nak nganggu ngono terus. Fa inna ikhwata Yusuf sallallahu alaihi wasallam jama'u hadil khisala. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Iku suatu saat iku dadi wong saleh sing papan atas. Ya sing nyemplungno Nabi Yusuf fi ghoyabatil jub. Iku ya tau kabeh. Bodoni bapake tau jare Yusuf dipangan apa? Serigala, macam macam. Serigala di bunuh. Bodoni vitamin kadib. Nyata ni jadi wong soleh. Terus walhasil itu terus ditakwil walhasil. Terus walakin ikhtalafal ulama fi maknahu. Faladi qolahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al mukhtar. Ini mun kampanye anti-NTN. Ya. Qolahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al mukhtar. Ya terus kula gak perlu sepuro lah guys. Jadi kula wong ngaji terlambat itu gara-gara kepengin nudokno takbir iki teng waris-waris ini. Ben gak papoh sampean nang kiai iku mesti ndek takbir. Iki kula dudono ben sampean ra papoh, pepe dipercaya wong terus koyo wis paling bener sak donya. Gak seneng kula rogus model ngono ora cocok kula. Pokoke dipercaya kudu ana takbir ya paham ya. Kowe aja kaya kula kualat kena wani Gus. Nah aku kan padha Gus ora kualat. Ya.
Falladhi qolahul muhaqqiqun wal aktsarun wa huwa as-sahih al-mukhtar anna ma'nahu anna hadhil khisal khisalun nifaqin wa sahihu wa syabihun bil munafiqin fi hadhil khisal. Ya kados wau fitil kalkhosla. Jadi kalau kita pas bodoni, ya tentu pas bodoni masuk sanate itu Abu Bakar As-Siddiq. Pas bodoni sanate itu Abu Jahal. Jadi kita ya kadang Abu Bakar, kadang ya ya biasa wah, panjang orang nabi. Umat kanjeng Nabi macam-macam. Dungakno ya. Dungakno untuk syafaat. Ini ra disyafaati wah tuntas. Jadi ini lho, ruwono. Ya suwangu gak iso pangerane ngakoni wa akharuna atarafu bi dzunubihim. Kakuane wong zaman akhir khalatu amalan sholihau. Contoh paling gampang, wis ora usah tersinggung, wis ora usah tersinggung. Iki contoh paling gampang. Sing crito niku pelakune. Sing crito niku pelakune. Nggih, Gus leres jenengan. Wong ora iso saleh tulen. Lah piye? Kula niku gadah TP iki teng kampungku. Kula semangat mulai muga kula rong rapi ana guru ayu. Dadi kula sregep mulang asli niku. Rata cilik-cilik ku males, Gus. Bareng ro guru TP iki, Gus. Ketoke ku anek wong biasa gelem tak rapi terus semangat. Lah niku kula entuk ganjaran no. Tapi mulane bener edar gak dadi ikhfa le mboten Gus. Sing edar ge tetep dadi edar, sing ikhfa ya tetep dadi ikhfa. Terus kena mulang ya istinja barani cawik to ora barani salat witir mboten. Dadi utekem sik tumerap, maksudnya hukum iki sik bener. Terus Gus edar ge tetep edar, ikhfa ge tetep ikhfa. Nafsu Gus sing ora bener Gus, maksudnya iku. Mergi lah ukurane piye nek nafsu ngene Gus. Nak sing jam cek kurang mulang kula rasa-rasa. Ya saiki tak takoki cara kowe dadi rokep atit. Darani cek iki capek ta celek. Wis. Wo kok sosok-sosokan. Tetep mulang dekne. Pacarane ya ora nemen koyo kowe digonjekno ya ora mau mau bidikan ngono to. Gak cara kowe capek ta celek. Lho, tahlilul haram. Sedengan sing bener kok apa? Sedengan kholatu amalan sholiha wa akhara sayyi'a. Jadi mulangi apik jelalatane. Elek, jelalatane elek mulangi. Apik. Anak ning gone madhab Syafi'i nu ngeten. Al haram la yuharrimul halal. Al haram. Bukti ning ngeten ya tak bedheki. Jawab sing kere-kere, sing suker ora usah jawab. Mboten iki sing kere-kere, wajib jawab sing suker ora usah jawab. Ketika haji ku mesti numpak pesawat, pramugari ini ya mesti ayu. Terus misalnya ku mbak arani nyun sewu, mbak arani maksiat, apa menghalangi kewajiban haji? Kayak jawab, menghalangi atau ora? Mboten kan? Tetap wajib haji kan? Mau gue wajib merem. Masalahnya gue ragil merem. Loh, kan aturannya kan Yahudu, kenapa? Yahudu ku terjemahannya ku apa? Nah, gampang toh. Ngetes wong ngene iki gampang. Joget to asline to. Artine ngene, rokep ate itu ora usah kribeten ngetes, kok gayane ngene iki wis yo ketara. Dong to. Artinya di zaman akhir ngindari ngono iku wis ora iso. Wong kaya pengen haji wae kudu mbak pesawat. Engko pramugarine lho ayu timbang bojomu. Ya luwe ramah. Paling gak pas iku luwe ramah. Mbok parani ning omahe semprot kowe. Lah ya pasti iku tugase njen kon drama, tapi rasa mbok parani. Nah, ini cerita nggih, rungokno tenan. Ini cerita, cerita nyata. Dulu itu ada seorang kiai nyun sewu enggak mau haji, takut harus liwat bank. Cara kiai ini, bank itu termasuk enggak boleh cara kiai ini. Singkat cerita, beliau memaksa enggak haji. Ketemu sama kiai yang sering haji, zaman dulu kan haji buatan pati napa dibatasi. Debat. Kebetulan kula kan ya panjenengan keluarga kiai, mbah-mbah kula ki wong buyut kula mbah-mbah mriki. Kula kan jenis kiai buatan naturalisasi panjenengan. Mboten niki cerita buyut kula tak koki Kang Ali lho. Buyut kula niku Mbah Maksum nggih mriki sareane sing kula niku.
Asli lah kalau buat naturalisasi, buat asli lah. Yo naturalisasi juga popo kan, pemain bola gak popo kok. Asal SDM-nya bagus kan, gak masalah. Lo naturalisasi main bola gak popo ya, asal bagus kan. Kiai gak popo naturalisasi asal bagus. Maksudnya mau coba kitab bisa tenan. Mau coba pemantu kiai dicucup pah poh doh, ngawur tu. Itu dilurus nol. Dihormati tapi rasa teman-teman nak cerita seneng ngaji biasa lah. Tapi aja tak boi ngawur itu so. Nah ini kisah nyata. Dua kiai ini debat. Debat kebetulan saya ikut ikut menyaksikan. Satu nganggep nyuwun sewu bang termasuk enggak bener lah. Yang satu nganggep itu satu keharusan. Kula nu menangi dua-duanya. Karena ya keluarga kula sedanten. Walhasil debatnya itu begini, kula masih ingat kalimat. Nek rungokno tenan ben ngerti ke zaman akhir iku. Kowe ridho nak Ka'bah sepi, gara-gara kaji ku diliwat bang kowe ngaramno. Bang termasuk untuk haji, yang masalah kan termasuk untuk haji. Kowe ridho nak Ka'bah sepi. Kowe ora ridho, Ka'bah kudu rame. Iso rame nak ana wong haji wong umroh nak mbok haramno. Sing-sing ya situ. Kowe kenem ngaramno ngalalo barang haram. Woy bantah-bantahan rapper pan, mau podo pinter ya, terus podo bingung ya. Cerita. Umurnya sejajar, lo beda nak Basul Masail kan bayi-bayi santri terus kene musoke tua kan menang lah. Nah orang terus nantang kualat kan jauh repot kan, jauh repot. Kan era babak kan jauh repot. Nah sama misalnya ikhtilat wong lanang mbok wedok iku haram. Nah terus kene ngaramno TV ki ra oleh madin, ra oleh sekolah, ra oleh mergo ning kantor ana lanang ana. Lunga ya ra oleh mesti ketemu lanang wedok ning pasar ya. Ono wong Islam kere kabeh. Repot kabeh. Lah nek cara kula ge, cara kula urip profesional ae sing haram ben tetep haram, sing halal ben tetep. Soal kok campur-campur sroke patet ben bingung. Bingung lah, nunggu saya kiu piye, karpe saya kiu piye. Kita mau istighfar nangis, saya kiu jelalatan nih. Barang ngapain ditulis saya lek, nggak bingung istighfar. Nai piye, karpe saya kiu piye. Nah, tak marah iki sing kulo, ini sing fatwa kulo. Mesti bener ya, buatan mungkin salah. Buatan krono bahak bener buatan, tapi ini murni teke Kanjeng Nabi. Sebetulnya di bab-bab seperti itu, orang tidak mendesak ngomong halal haram. Tak ulang lagi ya. Di bab-bab sosial seperti itu orang enggak perlu sok jumawa bilang halal haram. Tapi ikuti saja hadis ini. Apalno, narapal kebangetan. Terutama sing nyai nang hadis Arba'in Nawawiyah itu kan jelas ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Dari awal itu ini cerita Nabi nyeritakno dawuh Allah ya. Ini cerita Nabi nyeritakno dawuh Allah. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Wis aku niat bener lah tetap salah. Bil-laili kulon bolak-balik eling, kulon bolak-balik ngomong teng naruan teng mriki teng. Nak dhewe bapak kulon senane guyon. Kiai istiqomah, ibu mbok istiqomah mbok mau digenti wong ya ora jelas mungkin. Nyatane nganti watuk-watuk ya mau digenti. Iku istiqomah apa mau diganti? Kowe duwe bapak ra pecus, dirafak ya ora gelem. Padahal kowe ngurmat bojomu ya ora tatak, ngurmat anakmu ya ora ngono dirafak ya ora trimo. Padahal momen dirafak diganti lanang luwe apik ya luwe apik kadang-kadang. Tapi ya tetap ratrimo, koyok dekne paling. Nah, hal-hal seperti itu enggak bisa dihindari. Innakum tukhti'una bil-laili benar. Solusinya apa? Wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Makanya saya tadi bilang fatwa saya pasti benar, bukan karena saya yang pasti benar. Ono aturane sing didhawuhno Kanjeng Nabi sudah kita bisa. Coba misalnya ngaji begini. Kalau hari ini kowe ditagihan utang di jam ini, kowe jenenge ngindari wajib apa ngaji? Ngindari wajib kan? Contoh gampang gini ya. Kulo kan mboten niat sombong. Kulo nu sinau usul fikih nu khatam lho ora kok sampean. Tenanan. Lho keluarga mriki nu khase ngaji usul fikih. Makanya Mbah Sahal Mahfud itu kan putu mriki juga ya Mbah Sahal lek kok jeneng putu mriki. Udah ahli usul fikih. Termasuk kulo kok cek bener lah maksudnya sing cek ngaji-ngaji ku cek waras cek bener. Enggak ini contoh. Ini saya minum teh ini boleh enggak? Boleh. Minum teh
Terus saya punya anak kecil, dolanan. Karena saya asik minum teh, mergo saking enake itu minum kopi. Anakku keserempet motor. Orang nyalakan saya enggak? Nyalakan. Enak-enakan ngombe teh lalai anaknya. Barang mubah jika berakibat haram menjadi haram apa? Tetap mubah. Haram. Karena gara-gara saya enggak fokus melihat anak saya kecil, anakku gemblung tiba. Mau gara-gara ngombe. Maka status teh mubah menjadi haram karena yu'addi ilal haram. Yaitu anak tiba. Bujumu misalnya dan bujur atau bahagia, aku enak-enak ngumpit teh. Bujum pamit, pak apa yang pasar? Aku enggak tetap nyurput teh. Kira-kira diantem sandal. kira-kira. Diantem sandal itu krono apa? Ngumpit teh kan? Enak-enak ngumpit teh. Mergo roh teh ora wedi, nak roh bujum wedi. Nah, hukum, saya ulang lagi. Ini yang dua debat. Hukum itu enggak bisa ngindari seperti itu. Kamu fanatik, enggak mau ikhtilatur rijal wan nisa di pesawat. Kamu fatwa, enggak usah ke Mekah karena liwat Nyun Sewu Bang di pesawat ketemu pramugari. Kowe ridho nak Ka'bah sepi? Kalau pertanyaannya dibalik. Kowe ridho nak Islam gak di simbol syiar Ka'bah. Aku mau mulang kepiki ning kono akeh sing ayu. Kowe ridho cacilik-cilik ra ro ikhfa bedar mau. Tapi kowe mulang demi cah wedok mau, kowe ridho dijantur pangeran perkara. Sebab itu di zaman akhir wis dikilan dawuh Imam Ghazali punten dawuh kula. Allah wis ngilani, ngilani wis merediksi zaman akhir raimu iku tetep kholat wa amalan sholihah wa akhara sayyi'ah. Contoh ngene masjid, contoh gampang masjid. Tanpa ingin kritik masjid manapun. Masjid yang bersih, ada merbotnya, nggon wudu enak, nggon wis enak, si jamaah akeh ta ora. Terus jamaah iku kangen pangeran ta kangen fasilitas? Lah anake kangen pangeran tenan ngene, ana masjid ora ana jedinge ora ana nggon wudu. Wudune ning omah, teko heroik jihad. Uangan pangeran gak penting, masjid debu ya sujud asik, ape wudu ora ana ya asik. Imame brepopan ya asik. Ana sing ngene iku. Kula nu sajane kepengin jual masjid welek, imame ya swadis, gak ana nggon wudu, gak ana toilet. Tak tulisi masjid ridho Allah misalnya. Apapun kondisine wong do teko. Misalnya ana masjid ngono payu gak? Mboten. Lah saiki sing do sregep jamaah ning masjid fasilitas saya baik kangen sapa? Kangen fasilitas apa kangen? Mergo ngene, kenapa saya mencontohkan imam? Mergo ana sing ngene bab kelakuane wong-wong. Gus aku makmum iku wae, suarane imame wae enak. Suarane persak. Ternyata suara merdu penting kanggo dekne. Malah ana sing saiki bareng masjid enak. Nyun sewu lho kudu ngising wis koma. Engko menisane masjid. Lho kula niku kula niku kiai tenan. Saya itu dengar ora pengamat. Dengar. Lho karuan duhur iku jam 12 kurang 10 menit apa kurang seperempat. Kok jam setengah 11 wis mangkat. Enak Gus ngenteni ning masjid ora kipase. Nak kudu ngising WC-ne yo. Enak. Ora ngono. Ora ngono ya. Oh iki malah nambah-nambahi. Tapi contohnya merbote ayo gak. Contohnya nek ono barang malah. Mosok ono kopi. Kurang sitok tok ya. Uang saku urung ono. Aqua. Gue nyirami rai tas dobe. Ndak cara kula nggih nyun sewu. Makanya kula nu setuju. Kula nu sering kandha Kang Ali Kangkang. Kula setuju gelari Sunan Kudus wali ilmu. Yang bisa jadi solusi itu hanya ilmu. Cocok ra cocok pengiran sudah ngitung. Innakum tukhti'una billaili. Benar. Apa wis ngitung wa akhuruna atarafu bi dzunubihim khalatu amalan sholihan wa akhara. Bisa apa coba kita? Nganti mubalek betah dadi mubalek ya mergo dihormati. Ya rondok biye dihormati, ya rondok entuk. Nah cara ikhlas kabeh. Terus dibarno. Kan ya ora urip agama iki. Gak mlaku. Mulai turun. Terus ra ono panggunge mikir ya elek ya ora payu. Tapi mubalek ya melatih dirinya untuk ikhlas. Tapi misalnya dijajal tenan ikhlas. Artinya ini biasa wae lah.
Kiai padha misale kiai ikhlas kabeh ora ono sowanan ora ono salam templek. Terus mbok kon opo? Kon dadi satpam utawa kon dagangan ning pasar kok ya diamu kiai kok mergawe, kok ora mergawe kiai ngandhalo salam templek ora ono bareng ngono. Pokoke asal ijek donya mesti kholatu amalan sholihah wa akhirah sayyi. Nah, menurut saya halal seperti ini kira usah mendesak ngomong hukum. Ngomong ae apa sing nate didhawuhna Allah mbek napa rasul. Yaiku al-insan makhalul khata wan nisyan. Innakum tukhtiuna bil-laili wan nahar. Terus contoh ketiga, ini contoh terakhir. Ini sing nyata. Kula yen ana santri kula, santrine bapak, sowan bojone mesra ditawamu. Kon ojo mesra nemen-nemen, bocah ora-ora agama. Mbek bojone mesra, kemesraanen. Lho ngopo bareng ngalor gitu. Lah kok saged Gus mesrakan sae? Uang gerem serabi bujuni mesti buat ibu ngok bunga mesti kau pun terantar orang buatmu tenan buat cerita kok gosu kerapi lali kulo lu kulo kan kiri pengalaman gerem uang terlalu serabi bujuni tak kok nombok eh cok kerapi lali kulo lu udah pengalaman artinya apa tapi terus kau nyari atau ini kan tidak mungkin cung nabi bujuk sing tukaran lah kan tidak mungkin tapi ternyata tidak punya pilihan nyari atau tukaran yo rapi nyari atau mesra ternyata dia akibat lali ibu kan, berarti sih bener bi. Sedangkan ukurannya apa coba? Oh raiso, pun kadang jadwal maku nih bareng kok. Gak iso. Oh raiso, itu sensitif bodoh sensitif raiso. Nah kalau gue karuan mesti ngamuk kabe malah penah. Pasti bojo ngamuk mbok e. Ngamuk karuan ibadah sabar penak wis. Ora usah ibadah liyane. Swarga subardo. Kene kan ibadah mesra bareng. Ngene-ngene kan ibadah apa? Sabar tok. Ndak di kebaikan saja tuh ndak ada pilihan. Ada cerita lagi. Ana wong nyun sewu anake rodok panas karena dia imam masjid heroik tetap ngimami. Wow. Yang sholat istiqomah itu muji, wah imam saya hebat heroik, anak eloroi ditinggal di masjid. Jadi bujurnya kau dokulo ya. Suwe-suwe jodnya itu rawati waras, Gus. Anak es panas ditinggal di masjid. Jadi oleh beri saya itu gak mati waras sih, Gus. Iku saman kenal, gua kencan aja dengan, gua murid aja dengan. Saya kita bahas kita bara waras. Seperti anak eloroi. Seng makmume muji heroik, wah keren, apa? Bujur ni anggap stres. Dong kita maksud. Ning wilayah ngene iku kowe ora usah gawe hukum terus kowe hukum. Wayu sanu ngene-ngene. Waya cipu ngene. Dong ya. Ya clear ya. Nah, pokoke mulane ngaji mbek sing waras-waras iki. Pasti sing waras semua alif mualif dhisik. Jadi dasar kita adalah dari awal Allah ngendikan wa akharuna atarafu bidunubihim khalatu amalan sholihaw wa akhara sayi'a. Nah kanjeng Nabi ngendikan innakum tukhti'una bil-laili wan nahar. Wis gak bisa. Kowe misale wong ayu rambut dakwai, ngono didakwai wong nakal dadi wong nakal kuwi disalahno pangeran. Rambut dakwai kowe rai-rai coba ngene iki. Iku ngono kan wis iso diitung-itung dhewe, napa diitung-itung? Menuju penghancuran apa kebaikan kan iso mbok hitung dik. Dong ya. Nggih. Ancara bapak anak guyon iku lho cek eling didiane bapak. Akrab wong fasik iku haram. Bina wong fasik iku apik. Lah iso bina anak ngancani. Nak ngancani rawan katut. Nak ra dikancani ra iso ditoto. Wis pikir-pikir dhewe. Bisa apa coba? Kita di dunia ini bisa apa coba? Dengan kondisi yang sudah seperti ini. Ya sudah. Wae innakum tukhtiuna bil-laili wan nahar. Iku kalam khobar. Kula nu ora ngaji tenan. Kalam khobar ku informasi. Sing informasi ana Kanjeng Nabi, mesti bener apa? Mesti kan? Sing informasi atek Nabi ya mbak mewakili dawuh Allah. Iku hadis qudsi. Ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan nahar. Cung kowe ora usah sok-sokan suci, aku ora raimu. Seneng ning masjid ternyata mergo telate enak. Iku sing ngono tok lho. Urung zaman akhir kunggu kabar sing istiqomah untuk gaji tambah merkoro nel malah kenapa istiqomah aku dipotong malah perkoro meneh sing ikhlasnya perkoro apa meneh
Nah ini balik malih teng mriki. Terus kula suwun semua dawuhe Nabi yang sampai cara zahir nyuwun sewu cara zahir takfiri itu semuanya enggak benar, harus ditakwil. Karena kalau nuruti munafikan kholison, syaratnya munafikan kholison gampang, ngomong bodoni. Alhamdulillah wis sering toh. Nak dikei kepercayaan khianat, yo sering banget. Ayo jajal contoh apa ya? Ya mau, misalnya kayak guru madin, dikei percayaan mulang nahwu. Mulang didik tak ngamuk. Didik. Terus kowe sering ngamuk ta ora? Kowe ditugasno mulang kon marai apik apa kon ngamuk? Bareng kecewa. Ngamuk. Iku amanah ta ora? Mboten. Tapi terus salah Yus, nek ora diamuk ora terdidik. Lha iku subjektif apa objektif? Mau kiai ra ngamukan yo apik. Nah, ada hal wis gak mbek bojomu. Kowe mesra apa ninggalo mbokmu? Kowe mbek bojomu mesra golekno bakso sore-sore. Jare bojomu mesra, takokno mbokmu. Yo aja kerabi kowe sra lali wong. Enggak bisa salih jek donya. Kowe mau istiqomah ngimami masjid apa ninggal anak demang? Jare sing salat. Wah, imamku hebat, istiqomah juas. Jare boe, Gus saiki rondo, Gus. Rondo kasih darane rondo jare. Yus cara kula ya, cara kula sudahlah ikut aturan ilmu, ya ikut aturan ilmu bahwa pilihan kita apapun. Lho kula nyuwun sewu. Iki cerita wonten beberapa kiai kula cerita. Saya tuh kalau istighfar tuh tidak pernah fasih. Ya istighfar biasa mawon mboten nate fasih. Ketika saya terlalu fasih nikmati istighfar karena ingat kesalahan-kesalahan masa lalu, yo koyo ditegur mbek pangeran. Karena itu juga punya akibat melupakan nikmat masa lalu. Dan itu tidak bagus. Misalnya ke istighfar, eling salahmu tok, suwen ketemu pangeran. Dul, memangnya kenanganku mbek kowe gawe salah tok. Kowe tak tegir salat, tak tegir ngaji, gowo Bukhari ngalor ngidul, gowo Sahih Muslim ngalor ngidul. Kowe nyatane yo ora zina, ora mateni wong, ora korupsi. Nak sholat ya sujud, nak sholat ya ramadhep ngetan. Kan ada sekian kebaikan kita kan. Orang mbok eling-eling, mbok eling salahmu tok, dasar wong ora iso syukur. Artinya kalau istighfar terlalu berlebihan, kemudian seakan-akan memori kita hubungan dengan Allah itu hanya salah. Padahal kita juga hamba baik. Ngaji kan keren. Kiai ini terlambat dinteni macam kan. Loh, kiai ini ya top tenan mutolaah, kurang apa nih? Nah jantung ngeteni ini ya sampai guyon ra jelas, semuanya ini sana ra jelas. Nah ini enggak nih cerita. Dan itu menjadikan saya semakin kagum sama wali-wali ilmu, termasuk Mbah Sunan Kudus. Begini, rungono tenan, mesti bener nih. Karena itu, mergo iki dawuh Nabi, Sayyidul Istighfar. Nabi meredaksikan itu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfaru antaqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana. Terus abu'ulaka bi nikmatika 'alayya. Tetap yang dihitung itu abu'ulaka bi nikmatika 'alayya. Apapun salah saya Gusti, saya ini membawa nikmatmu. Wes ah, kowe raimu kaya apa? Gawa nikmat iman ambek napa? Islam. Kowe salat ramadhep ngetan. Kowe salat yo rukuk sik lagi sujud, ora sujud sik lagi rukuk. Iku kan berarti kowe ora ngrubah konstruksi salat. Barokah kowe ora ngrubah konstruksi salat, anakmu yo ora ngrubah, bapake yo ora ngrubah. Wes lah pitul-pitul ngene lah teladan. Dong nggih. Anakmu nganti salat takbir sik, ora salam sik, mergo anut bapake kan? Padahal bapaknya yang ini kiyo no lho. Dong ya? Diam-diam kita ini panutan. Dong ya? Mbok yo eling ana nikmat Allah yang diberikan ke kamu. Ngono maksud apa? Artinya gini, kula mau setuju banget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setuju banget. Istighfar yo istighfar dul, tapi ngomong abu ulaka bi nikmatika alayya. Saya ini Gusti hubungan dengan engkau, banyak nikmat engkau yang telah kau berikan kepada saya. Ya kowe dosa karuan rasa mbok critakno. Justru kayak cerita aku sombong kayak ana wong roh wae. Wes. Kayak ana wong aku goblok cara aku sombong, goblok terkenal ngono kok. Kayak ora ana wong roh wae. Ya coba mulai tadi pagi coba. Misalnya kowe jelalatan ndelok wong ayu macam-macam bodoni wong. Kowe iso salat subuh kan?
salate subuh ya ora jam 09.00 ya apik lah sesuai waktu. Mau madhep ngetan ta madhep mulon? Lot. Salam sik ta takbir sik. Sis. Maca Fatihah ta maca primbon? Lho ndak jawab e? Enggak jawab teh. Fatihah. Fatihah muji pangeran kan? Berarti tetap abu ulaka bini'matika alayya. Meskipun kita terus verwa abu ulaka bidhambi. Kulo nggih sowan jenengan beto dosa kulo. Nek niku urusan gampang Gusti Falfirli, gampang Gusti. Gampang ngene, pokoke nek apik jenengan ganjar, nek salah sepuro beres to Gusti. Lah mulane jenenge Sayyidul Istighfar. Mulane kula nek istighfar jarang kados tiyang-tiyang toreko suwi-suwi. Kula nek nate ketemu Gusti terus, Gus jenengan istighfar kok sedilo. Wis to sing sithik tapi mandi ngene. Lah kok mandi, Gus? Lho nabi ku nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin, gelar iku Sayyidul Istighfar. Tuan, saya itu tuan, nabi pertuan. Pokoknya istighfar paling keren terjemahan ini. Tapi dadi aku mau diwaca pisan. Nah, pisane semandi lah apa di bulan Bali ini. Wong pisane semandi kok. Kulo dibantah ben ini. Mboten kok sama masyarakat kudu diwateh kok kedoten sewu. Mbok lek urusanmu pokoke aja aku sing mbok warai yo. Karo dina yo ra santrimu kok mbok warai yo. Nggih cocok ya. Maksud kula ngeten, apapun masalah kita, misalnya kowe nerantara bojo. Oke itu kejelekan, tapi bojomu kandhane piye-piye ke keceluk payu rabi mergo aku. Mugo ora ana aku kowe iku prawan tu. Sing syukur to ora anger wong ditedir di pasangan. Duh. Terus kowe dhe anak diturunan ya baru kayak aku, syukuri to. Artinya tetap dapat nikmat. Pemenang untuk warisan alhamdulillah. Jadi apa abu ulaka binikmatika ali. Mulane kula sumeneng. Mulane cara kula nggih urang tu ndak usah lah memutuskan manhaj sendiri misale oh baca istighfar ping 1000 eling dosamu tok sa ndak cocok. Memangnya kenangannya Allah sama kita hanya ngasih kita salah. Allah tuh ngasih kita kebaikan kan ya banyak. Wong ora usah ngono to, ora usah nggih manhaj dhewe. Faham ya, kira usah gimana hat? Sudahlah warane Kanjeng Nabi kau neling-neling abu lah, kau binik mati kali ya. Engkau kita mau sholat cuma demulon. Kita ayo takbir se, ora salam se, kita ayo rukuk se, ora sujud se, kan ya capek tu. Duhur ya kita ayo batang rokaat, itu capek tu. Dan yo nak kau gaya duhur walu kan yo ribet. Maksudnya gawe ribut ya wong akeh kan? Lah ngono iku ya syukuri ditakdir ngono iku. Ora syukurin lho, syukuri. Ora usah eno. Mulane ora ana apik kaya pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah nak ngendikan iku abu ulaka binikmatika aliyah. Allah nak ngendikan teng kawulane sing bulet-bulet kul ya ibadalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ketika wong dosane akeh, mbek apa malah dikon. Kowe aja eling dosamu tok le, Jung. Eling rahmatku sak ndure dosamu. Luwih jembar timbang dosamu. Mulane Abu Nawas nak ngrayu pangeran, "Junubi mislu adadir romal dosa kula nu koyo wedi Gusti, tapi ganjaran jenengan, sepurane jenengan lebih besar." Terus kepenak akhirnya uripmu kepenak. Abu ulaka binikmatika alai eling-eling apa? Abu ulaka saya itu berkali-kali mau istighfar sing in lah, sing macem lah. Terus tiang-tiang toreko kan macem lah istighfar. So nangis macem lah, saya lah cara kula saya. Tapi yo jo kabeh ngono ana sing kados kula lah nekuni ilmu. Maksudnya yo sing nangis yo apik, pira-pira eling dosa timbang koyo kowe. Ruwet. Tapi yo eling nikmate Allah, abu ulaka. Saya punya kitab namanya Kitab Hikam. Kitab Hikam itu dikarang oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau punya guru namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Punya guru namanya Syekh Abdul Hasan apa? Asy-Syadzi. Ini ruang nontonan. Ini kan akhir Dzulqa'dah. Sesok insya Allah pun apa? Dzulhijjah. Ya paling enggak sebagian kalender sesok pun apa? Dzulhijjah. Itu begini. Abdul Hasan Asy-Syadzi ketika mukasyafah. Mukasyafah itu ngalami kebuka hijab terus ngerti alam hakikat. Ora koyo kowe ora gerduwo muka safa pertama. Iku rambu. Iku ketemu kanca jenenge ora muka safa. Jenenge ketemu apa? Muka safa ora ngene iku.
Apa pertama ketemu? Ya ketemu kanca itu jadi. Ya ketemu kanca. Jare citane Mbah kula nak cerita guyone Mbah kula niku kelahiran mriki nak cerita. Jare wong kuno iku wong iku dhisik wong kalah upyuk terus frustasi. Jare cerita wong kuno-kuno. Ya terus ngene kula cerita. Abul Hasan niku ngalami mukasyafah kemudian dapat ilham. Ya beliau wali sapa sira rahmat napa sampai banyak tareka sadiliyah napa tareka napa? Kula nggih derek tareka sadiliyah tapi modele benten. Ya modele ngene iki dadine ngene iki. Beliau ditanya, cara Jawa ya dusat, dusat itu maknanya mahbub atau habib. Pada setengah ini manaknya, dusat bin dusat itu maknanya apa? Mahbub atau habib. Kue roh maknanya min syaril waswasil khonnas. Nopo, nyun sewu diwarai Kanjeng Nabi, mukasyafah, yakodotan. Sebagian cerita ini mulham. Waswasun yadkhulu baina ka wa baina habibi. Kalau apa? Sama cek, mungkin lafadznya persis. Yunsi ka altofahu alhasanah wa yudhakiru ka af'ala ka asai'ah. Khonnas iku adalah satu perilaku, satu perasaanmu sing kue ngelalekno sifati Allah sing latif. Kemudian kamu hanya eling salah-salah mutok. Misalnya kayak rabi terus gak bahagia, terus diamu ibu jo. Kue lali, nak rabi tok kue sunnah rasul. Dua anak wis nerusno generasi tauhid, ora generasi makmur loh. Kan karwan gak makmur anaknya. Sing karwan kan generasi Islam makmur lah kan min ahli tauhid. Sekolah yo madin, maksud gak makmur yo. Sandale sisian yo. Macem-macem malah heroik. Yunsi ka altofahu alhasana. Orang terus lupa sifat latifnya Allah. Ndak ini contoh gampang. Ketika Anda nikah dan Anda ndak bahagia dan potongannya juga gak bahagia, juga gak ada indikasi mau bahagia. Yang paling parah yang keempat, juga gak ada indikasi mau bahagia, mau tok aja belum. Tapi prestasi Anda capai apa? Nikah itu sunnah rasul. Menyalurkan syahwat ke istri itu sudah ibadah karena ada zina. Kue ra jomblo itu keren, ra uzubah apa? Berarti berapa status kebaikan yang Anda dapatkan? Wakil. Ya sik kowe eling-eling ngono. Dong ya. Kowe ngaji ngene iki. Paham ra mesti, tapi neng hadis itu golek ilmu tak paham. Golek ilmu, golek ketemu fotokopi sapi. Soalnya golek ketemu fotokopi, nak tepak kadang ya ono kopine, ra tepak ya wis gak ya ngopi dhewe. Terus wa yudzakiruka af'alaka asyai'ah. Walhasil terus ono terusane panjang. Liya' dilabika an husnil dzanni billah ila su'id dzanni billah itu yang paling supaya setan ini mendorong kamu hubungannya dengan Allah itu seuzon tidak husnuzon. Itu yang paling parah itu kalau kita terus ngomong gini misalnya, kabeh wong nikah bahagia aku tok sing ora. Kabeh wong kepenak sing ora aku tok. Sudah setane sukses karena menjadikan kamu seuzon be Allah Subhanahu wa taala. Tenak kowe melarat diamu ibujo, hebat gak aku? Bojo mangkel nyatane ra dirafak. Hebat gak? Bujum mangkel nyatane anak akeh hebat gak? Pokoknya lem-lem dewis mokal-mokal las pokoknya. Ya cocok ya? Hebat gak? Gak Bukhari padahal gak paham. Loh aku gak Bukhari kok malaikat gak gawa. Biasa. Biasa kan? Wajar Gus Pak paham gak wajar. Tapi nak segawa kowe, woi. Kondange cahun iki. Dong kan? Ana wong sugih numpak Alphard, malaikat gak gawe. Tapi nek numpak apa? Woi. Sokoe ngono urip ngono ae. Sampai kula nu eling nek mboten lepat tuh nomor 15 Hikam juz kalih teng sarae tapi ini. Hikam nomor 15 juz kalih sampean golek. Waswas itu apa? Waswasun yadkhulu bainaka wa baina habibik. Satu perilaku atau model pikiran atau gerenjete hati yang mengganggu hubungan kamu dengan orang yang kamu cintai. Ya tentu manusia mencintai Allah, nak suami istri mencintai. Misalnya kayak bojo. Bojomu kayak delok aja kok perkara ngamuke cerewete delok. Dari sekian jutaan lelaki nyatane geleme mbek kuwe. Oh, masuk wiridane nasib, nasib. Tapi nyatane geleme kan luar biasa. Jutaan lelaki ditinggalkan.
demi makhluk ngene iki. Hebat gak bojomu? Hebat gak? Lah sik kuat, cocok gak? Wah ngono seles. Anak yo ngono. Dari sekian potensi dadi bapak. Lho nyatane bapak e kowe. Kowe melarat yo dudang pak. Ya Allah, anakku sik jujure. Wis ngerti bapak e kiri tetep dudang pak. Pokoke urip ngono ae. Wis sangen angel urip. Ya cocok gak? Wis ngono ae, angel temen iki. Ya dados kula suwun. Nah, soal hadis yang menerangkan orang Islam salah itu kemudian secara lahir dihukumi munafik, anna maknahu anna hadil khisol khisolu nifakin wa sahibu wa syabihun bil munafikin. Perilaku itu tidak perilaku khasi wong Islam, perilaku khasi wong. Karena enggak mungkin kan, misalnya nyun sewu kita bodoni, kan enggak mungkin bodoni kamu isnatkan ke Abu Bakar. Masuk bodoni kok sanate ila Abu Bakar Siddiq, kan ora lucu kan. Mesti sanate ning Abu Jahal. Tapi kowe tetep la ilaha illallah, masa kowe tukang bodohne aku la ilaha illallah. Lah lafat iki sanatene apa? Ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi kowe di sanat loro. Dong. Dong. Nah, tapi sanat sing elek iki insyaallah disepuro. Mergo abu la ka bi nikmatika aliyah ya ku maca la ilaha illallah wa muhammadur. Tapi wa abu bidzambi mergo bodohne. Lah soal bodohne gampang Gusti. Mona gampil ya, fakfirli jenan sepura. Loh kenapa saya bilang gampang ini bukan keangkuhan juga bukan pede. Sing ngajari ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan gak mungkin Nabi ngajari itu kemudian itu gak mujarab. Wah awas ya, seudan bik Nabi kena daran. Ya aku udah yakin aku mujarab. Lah ciri khasnya mujarab ya diwaco pisan mandi aja ake-ake. Oh jenengnya mujarab kok. Cara kula maksudnya kan sanate lah kan ya ora kon ping 1000 ta kon ping 100 toh. Pokoke diwaca. Tapi aja terus ora tahu. Dapal to iki? Yakin. Yakin. Ya Allahumma anta rabbi ya wajah. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ladika wa atika astata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu bulaka bi nikmatika aliya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya dados niki cara dawuh ulama-ulama donga paling mustajab niku akhiru sa'atin min yaumil jum'ah napa akhiru sa'atin. Dados niki yo donga istighfar ya sekaligus di elmoni. Nah ilmu yang harus mengikat adalah tadi satu, jangan karena Anda pernah salah atau sering salah kemudian Anda lupa kenangannya Allah dengan kami itu tidak hanya memberi salah tapi juga memberi sekian kebaikan. Jenenge fadkuru ala Allah, no fadkuru ala. Kita harus tetap ingat nikmatnya Allah yang dikasihkan kita itu bebannya. Aja mau eling musibah tok rabi ilinge diamuk bojo. Yo eling sunah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah diantem piring ra sunah rasul. Sunah rasule pas akad iku. Nak diantem piring. Gak iku gak. Iku sunah wong mlarat. Lah wong sugih teman-teman yo. Akeh yo. Tapi kan golek liyane gampang lah kowe. Kan gak iso rabi meneh. Mohon kula terusno nggih. Mboten iki ngaji sing pokok nerusaken sing teng menara wae kersane clear ya. Dados sing mboten gadah kitab pokoknya mados nuksonul iman bil ma'asi nak tenggene sarah derek khisalul munafik. Sing jelas dawe Imam Nawawi falladhi qolahul muhaqqiqun wal aktharun wa huwa as-sahih al-mukhtar. Jadi wa huwa as-sahih anna maknahu anna hadhil khisal khisalun nifakin wa sahibuha syabihun bil munafikin fi hadhil khisal apa? Fi hadhil khisal. Artinya gini, ketika kita bodoni ya tentu miripnya mbek wong nyun sewu wong munafik. Ketika kowe istighosa, ketika kowe tahlil, ketika ngaji Bukhari, mosok kowe ngaji Bukhari mirip Abu Jahal. Mosok ngaji Sahih Muslim mirip Abu Lahab. Aku orang tahu Abu Lahab go Sahih Muslim. Dong ya. Lah nek pas kowe bodoni wong papa, mosok Abu Bakar mirip ngono kan mboten. Berarti kowe duwe dua kemiripan. Lah engko akeh ndi? Napa? Mulane kula nak ngaji suwi, kula nak ngaji teng Narukan niku sekitar setengah rola sampai setengah papat. Mergo tak hitung, wong tukang bodoni pahpoh itu paling kuat pirang jam. Pirang jam. Biasanya wong bodoni pirang kuat pirang jam. Cangkruk sing pahpoh. Sak jam wis suwi.
Wah, kafaroh akeh. Kan setengah rolas, setengah siji, setengah lurus, setengah papat, 4 jam. Dadi tak hitung iki nglangkai jam pukrul. Dadi kena takoki pangeran, "Cung, kowe kok papoh namung sak jam Gusti wingi aja Gus Bak 4 jam." Tese kathah ngajine apa? Tese kathah apa? Mulane kula ya ora cocok ana kiai ngaji sedulur ora cocok. Wong santri nak bodoni suwi kok ngajine sedulur dadi ya cocok ya. Tapi ngajine sing ngene iki wis pokoke ngaji ngono wis pokoke. Dong ya, dadi tak hitung ben ya surplus orang mereka ben ben susu. Leleng-leleng ya. Jadi masalah kita pintere setan terus terakhir liak dilabika an husnul dunyillah ila suidun itu yang paling masalah. Jangan sampai kita sudah miskin terus hubungane mbek Allah kabeh jenengan paringi nikmat, kabeh jenengan paringi kuat kaji, kula tok sing mboten kuat. Jadi orang fikir malah kaji bolak-balik anggar gue ejek kiri, itu Jumatan wakijul fukoro malah ini kiri wae ben tiap minggu kaji dong. Wah, Allah kurang apa nih, apa yang suka monggo kaji ini Mekah, yang kiri cukup Jumatan Jumatan wakijul fukoro wal masakin terus diumum no khotib, cara ngandel dong ya. Nak kepengen kaji ini tenan korban ini untuk sing isu ya jam berapa sing hukum mau nampol gak turun nih ngomah. Ya kalau suwon gak mengkasing ahlul ilmi kalau suwon tenan di golek ini mah teng takbir wajah niki derek teng bab kisolul apa munaf. Terus dibaleni malih tenggene latar jiu bak di kufaron yadribu bak dukum rikoba badin juga sama ditakwil seperti itu bahwa ini latar jiu ba'di kufaron yadribu ba'dukum rikoba ba'din. Ini ya, takwilannya begini. Ngerung ana warabi anahu fi'lun ka fi'lil kufar. Kamu sesama orang Islam jangan saling bunuh. Lho normale sing kepen mateni wong Islam musuhe. Lho kowe padha-padha dulur kok. Nah, makanya yadribu ba'dukum ba'din fi'lu ka hada ka fi'lil kufar. Bukan berarti qatlul mukmin menjadi kafir. Ya dadi warobe anau fi'lun ka fi'lil kufar. Paham gitu terus walhasil apapun itu kita ahli sunnah tidak akan mengkafirkan orang karena melakukan maksiat. Ampun, monggo ya ditungani. Foto-foto pucuk. Kok lek gak iso diangkat kita iki jebrok malah kon ngijoli. Iki meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi hamdin wa fi ni'matin wa kafi mazida. Ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wa sultani. Subhanaka la nusyrika ma'aka anta kuntu nafsi. Falhamdu hatta ridwan alhamdulillahi wa tawalla alhamdu ba'da ridwan. Allahumma salli wa sallim kamilan wa sallim salaman tamman wa ala sayyidil muladi alladhi sallallahi wa alladhi a'ana wa amana 'abdal mu'allim alladhi ma'a 'ainu min jamalik wa al باه من جلالك ولسانه من لذيذ خطابك فاصبح فرحا منصورا ويدا منصورا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهر من جميع السيئات وترفعنا بعندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وباقي الممات. اللهم إنا نستغفرك جديدنا وعبدنا وأنفسنا وأموالنا وأحلانا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وأيادك وجبارك من الشيطان المريد وجبرنا عن الوادي عين الوادي بين من الجهل إلى الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام وحققنا بتغنيص الدوام وعلى موجباتنا دمت في الحال ونقل الصلاة اللهم يحوي الأحوال اللهم يحوي الأحوال اللهم يحوي الأحوال حوي الأحوال إلى أحسن حال واكفنا وادفعنا الشر أهل الضلال وارزقنا وأولاد dan wahlan ila maqamati ahlul misral minkum malir rijal wa haqqikna bihaqaiki ahlul kurbi wa sulkun masalik ahlul jadbi wa jalil ghaiba mitna syahada wa rubit kunubana wa arwahana wa jasamana bi rabbina wa habibina sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rijalan wa salafana wa atina mazziyatam hatta nakuna minhum wa ma'ahum wa fihim bi rahmatin rahman rahmin ya mu'adila tubti ya mu'adila tubti ya mu'adila tubti sari'an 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 rahmin ya man amu idha adha shani'a ya kulukun
فيكون كن فيكون كن فيكون ربنا هب لنا أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل المتقين مما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السر الفاتحة